Sumut utawa sadar pamujan bakal boleh salah sawijining kewan macan sing gedhe banget sing gelem tak detekke jamo manungsa nanging ingsun pengin jeni putra Nalendra kang bisa nerusake nata sajrone alas purwa kene. Muga wae dina iki ingsun kasempatan ketemu salah sawijining kewan macan sing gedhe banget. Waduh, jagat dewa Badara jagat. Iya, muga dina iki ingsun ketemu salah sawijining kewan macan. Waduh, ora saronto ingsun kepengin salah sawijining kewan macan sing gedhe banget. Mapan pancen kebenaran dina iki ingsun ketemu salah sawijining kewan macan sing gedhe banget. Iya, dina iki bakal sebelum kewan macan sing gedhe banget. Kewan macan dina iki ingsun bakal ngrembug marang jeneng sira. Yen jeneng sira gelem tak dadekke jawa manungsa. Jeneng sira manggung kaya kewan macan. Waduh, iki kewan macan sing gedhe banget gelem tak dadekke jawa manungsa. Yo, ya mangkono aja nganti sesuk lan sandro dina iki ayo jeneng sira utawa kakak Marmoyo kan gini kok korok kok burtek kok. Muga-muga dina iki kewan macan sing gedhe banget bisa dadi wujud jawa manungsa. Iya. Ora saronto. Besok nanti besok. Jujur mesti ngono, ngono nek ana. Enteng ya tenan. Yang ngono dimakai iki. Ayo, jelas. Anak banget. Enteng paran. Iya, iya, Ono iku tinggal limo. Kanori di Baldeson. iya besok. Wes bisa dadi wujud Aku dulu gak ngerti kadung ini. Turun ono bukan ini. Sing ono Kampung Ucu ya terus Kendeng wilayah ayo durung ero apa? Mana YouTuber durung ono. Umumane barang. ya jaranan mana paran. Tapi kudu asapran. Ya telepon umumane paran. Ya jaranan mana paran maning. jagat dewa Badara jagat Nonde. Sari ta. dina iki Arak tok ya sing enak. Ya kan. Ini putra Nalendra kang bisa nerusake napa sajrone alas Browo kene nanging ketemu sama sawijining kewan macan sing gedhe banget sing
manungsa dina iki wis Lawas iki wis punah wis senian iki punah. Ger. Dina iki Kanjeng Ger. Bakal duwe asal usul moyo ger. Nanging Kanjeng yang bakal ngene tetenger marang jeneng sira. Dina iki Kanjeng yang bakal ngene tetenger jeneng sira. Lundaya sing barong yo ger. Makanya to Kanjeng ya. Yo. Ya dos kula menika asale kewan macan. Bisa wujud dharma manungsa kaya sing dideloki luwih. Kaya singa barang mekaten to Kanjeng ya. Ger. Loyo sing barong. Pancen bener. Bentar iku salah. Asal usul moyo teko wujude kewan macan sing gedhe banget. Iki Kanjeng ya. Iya. Londaya singa barang ngaturaken sembah bakti. Mojo asa dalam Iya. Pangestu musuh apa? Nanging ora liwat puja pangestu ning yang to Kanjeng ya. Garun daya. Jangan sira mengerti. Bunga banget kali Kanjeng ya. Duweni putra Nalendra ya. Kuwi ya ger. Nanging ngene ger. Kanjeng yang bakal mutus marang jeneng sira. Menyang sajroning karang berdesan. Sajroning karang berdesan. Iku ana wujude kembang mawar putih sak kembaran. Kanjeng ya. Ya, tapi ya. Ya dos kula menika diotos karang perdesan. Ingkang kemenik saswi jene kembang salembaran makaten to Kanjeng ya. Pancen bener ya. Kanjeng ya. Iya. Kembang salembaran iku apa calon bojo mekaten to Kanjeng. Ya lu daya sing barang. Wujude kembang mawar putih sak kembaran. Ya iku wujude calon manungsa ya biar. Ya calon bojomu ya rupaya. Nanging ngene kan. Yen jeneng sira wis bisa medhe salah sawijine. Jeneng sira kudu iso gawa sajrone alas purwa kene. Jeneng sira kudu iso mangsa karo bojomu ya rupaya. Makaten to Kanjeng ya. Ya kabeh ya. Apa tega mentolok kados kula menika. Mongso calon bojo kula mekaten to Kanjeng ya. Garmun daya. Yen jeneng sira ora tega mentolo. Mongso calon bojomu. Jeneng sira bakal kesini marang sak Jawa to. Ya wujudmu bakal balik maneh dadi macan gedhe yo. Garmun daya. Sandika to Kanjeng ya. Nanging dina iki Kanjeng yang ora sarana kan. Jeneng sira aja nganti sesuk lan ben. Dina saiki jeneng sira budal sajroning karang perdesan. Kanjeng ya. Iya. Sing kula Ayo mas tulung. Iki kan langka iki. Loro iki yo. Kelikut bareng kemarin iki yo. Hah? Ya iku kan pengen rokok. Turu kontra ya.